Poro kinasing patunggilanipun Gusti pinanggih malih kalian kulo Pendeta Yanu Widyo Pramono wonten ing program Pangayeming Manah. Poro kinasih, wonten pinten-pinten kriteria ing satengahing masyarakat ingkang nedahaken kamulyanipun tiyang. Masyarakat Batak gadah semboyan Hamoraon Hagabeon Hasangapon. Ing masyarakat Jawi wonten bibit, bebet, bobot. Gusti Allah ugi kagungan kriteria ingkang nedahaken kamulyanipun Kristus. Inggih menika kapenuhan ing sih rahmat soho kayekten. Mekaten pangandikanipun Gusti ing Injil Yohanes 1:11. Ono dene sang sabdo, wus dadi daging sarto makuwon ono ing antara kita, lan aku wus podo nyawang kamulyane, iya iku kamulyan kang kaparingake marang panjenengane, kang jumeneng putrane ontang anting sang Romo, kang kapenuhan ing sih rahmat lan kayekten. Poro kinase, sih rahmat benten kalian katresnan. Katresnan menika raos ingkang kita paringaken dhateng tiyang sanes, karono piyambakipun kita raos pantes kita tresnani. Kados dene katresnan kita dhateng semah soho anak-anak kita utawi tiyang sepuh kita. Malah kita rela ngorbanaken ngantos nyawa kita kangge nelakaken katresnan kita. Ananging sih rahmat ngelangkungi katresnan. Sih rahmat inggih menika katresnan kawigatosan pengorbanan ingkang kita paringaken dhateng tiyang sanes sinaoso tiyang menika sejatinipun boten pantes nampi sedaya menika kala wau. Sih rahmat menika ingkang dados tetenger kamulyanipun Allah wonten ing Sang Kristus Yesus. Sih rahmat ingkang katus mekaten menika sakmestinipun ingkang dados tenger saking kamulyanipun Allah wonten ing gesangipun tetiang ingkang ngaken dados penderekipun Gusti ingkang ngaken dados kagunganipun Sang Kristus. Kamulyanipun Allah boten namung dipun tengeri dening sih rahmat nanging ugi kayekten. Sih rahmat tanpa kayekten badhe damel kita dados permisif utawi gampelaken menapa kemawon dipun ucapaken, menapa kemawon dipun tindakaken karana yakin badhe pikantuk sih rahmat. Ing pakaryanipun Gusti Yesus boten paring paukuman dhateng wanita ingkang pinanggih laku zina. Nanging Gusti Yesus ndhawuhi supados wanita menika boten damel dosa malih. Sih rahmat kaparingaken ananging kayekten ugi dipun jejegaken. Ingkang setunggal boten saged wonten tanpa ingkang sanes. Kalih-kalihipun kedah dipun gesangi soho dipun lampahi sesarengan. Sih rahmat soho kayekten. Sih rahmat tanpa kayekten saged damel kita gesang sak sekecanipun. Kosok wangsulipun kayekten tanpa sih rahmat damel kita gampil ngakimi asanes. Cekap semanten poro kinasih, Gusti Yesus tansah paring berkah.